Mbak menawi mangke ngersakake tembang nggih Bapak Ibu. Ibu pripun ngersakaken napa? Bapak Ibu bisa? Monggo nderekaken. Mboten gadah. Ya Allah mboten gadah lagu. Mboten gadah lagu. Gadahe namung sanese lagu. Monggo semanting karso Mbak Lisa ya. Sesuai niki mau dino minggu. Iki mau dino minggu to. Mbak Solekul dereng foto lho Mbak. Yuk, iya. Iya. Masih persiapan di sini dulu. Nanti foto-foto baru pulang ya. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ning tawang mangu. Aneng tawang mangu. Nganti ling serasrane ngene. Ono kene. Aku nunggu kowe. Aku nunggu seliramu. SMS rambalasi. Baterainya telas. Yen tak telepon malah mateni. Kandhane nak baterainya lobet kok ya ora ngandel. Aku yen ketemu pipimu mesti tak ciwel. Janjine tandane alasane mangkelake. Saya mangkelake. Sapa wong sing ora gelem diwasa dandan ora sida lunga. Ya. Ora ngono. Wes kadung dandan ayu. Lah nggih. Kinyis. Ora sida lunga jalaran sing ditekokke utawa sing ditenggo ora ge enggal teko. Lah nggih ra sida dijemput tok, Pak. Oh, janjane ora trimo dijemput. Diampiri. Terus dijajakke ngono to. Lho mestine kudune ya kaya ngono. Lah nggih lah ora sida terus piye? Rikalane Pak Haryanto kalian Ibu. Mesti kaya ngono ya, Pak. Iya. Janjane semuanya nang pasar Tayu. Tutuke tawang mangu. Wes Dik engko do tumbas lontong tahu. Kok trimo lontong tahu to ya? Pertamane lontong tahu. Kok jajan liyane lah oleh to, Pak. Oh, sing empuk-empuk dhisik. Nggih to. Kaya sanding bondol kae jenenge apa, Nok? Sing pundi? Sing ngarep lapangan kae lho. Ngarep lapangan bondol kae jenenge apa? Lentok. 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 Iku padha karo lontong ta, Mbok ora? Nggih sami. Cuma saiki mun kukut bagus. Lho dalah jebule layakne arep mampir kok ya ora ono. Halo. Bakule mun kukut. Makarya terus kok ya, Pak Har, dibacotke jenengan ya. Saged lho. Saged, Pak. Ibu saged. Lho. Kok ya nggih wae. Jan-jane. Maksudnya Bapak iki remen kalih lagune. Oh, remen kalih lagune, jumbo kalian kahananipun dina Minggu. Jan-jane ayo anak. Jan-jane kowe nganti. Kelakatmu. Sajak nyupriyani. Sajak nyupriyani. Atiku sujana. Kowe lunga karo priya liya. Curiga boleh. Ning ya aja terlalu curiga. Oh nyambut gawe kok ya dicemburoni lho. Lah kan cinta. Lah iku cinta buta. Ora entuk kaya kok gak ngirul lah ya. Saiki wis mikir sesuk iki wayah tuku beras wis ngono, Pak. Nek Dewi anane kan ora. Saiki wis mikir. Iya. Dina Minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak. Iya. Ning tawang mangu. Ing pasar Tayu wae. Kaniling seras rangene. Iya.
SMS rambalesi yen tak telepon malah kok pateni hatiku sujono kowe lunga karo priya liya ayo kaya ngono lali janjine tandane alasane ayo rasa manggelake sapa wong sing ora galo ati wasa dandan ora sida lunga mergo ya sepisan maneh kula pun matur ora sida lungane mergo resepsine durung rampung yen jenengan rampung ya ditukani Pak Har lah nggih mesakne lho ya jam 09.00 esuk kok iya Pak Haryanto mantan Pak Bupati niku Pak niki riyen rak Bupati Kedung Sari Bupati Kedung Sari lho nggih to Bupati Pati sakmenika wonten Jakarta niki tetep wonten Kedung Sari sing kagungan bis 2 niku lho anu bis bengi niku nggih Pak bis bengi 2 niku lho nggih bis napa niku ja nggih bis Haryanto lho dadi Pak Haryanto duwe bis Haryanto oh ya yen ibu duwe bis napa lah ibu Sulistiowati Masya Allah Sulistiowati tegese wonge sing ayu banget ayu ya apa pancen boten lah pancen ngoten kok ora ayu ki piye lah ya nan Pak Haryanto ya kedanan kok ya lah nggih iya ya Allah masih kok ya wis dicaosno iku lho iku jenenge arta buwuh no buwuh kowe pirsa to jenengan tegese napa Pak imbuh-imbuhane kagem wong kang lagi nandang pekewuh ngoten jenenge wong duwe gawe ku sarwa pekewuh nggih Pak arep ora ditampani ya piye upama ditampani ya piye arep ora maringi ya piye kepiye maringi ya wayahe ancen lah mula niku nandangi mung pekewuh wae nggih leres ayo dijanke wae janjane kowe nganti gelakatmu sajak nyupriyani hatiku sujana ayo kencan karo wanita liya boten dina minggu sampun sesuk wis Senin ya to ora lunga karo wanita liya kok mau